Lah iki resik lembu iki. melati bregas kaya pinulas pintu golek ngencana topete kang amulat awas kaya suke lalewo saya patut senadyan keslara patut tansah setya bebrayane pusawega wong tinang beteng mroso samyandana asmara rujak une bumune mrica sawiji maneman ati ya yen lagi ben jandeng janji kono arep cayane kang wong cendek kembang kalong sekar ati bagas kaya pinulas tangete kang amulat awas mara yo mas kones netes mane om prawira
piala puh negara kondo arum cayane kalung sekar melati bekas koyo pinulas hingga belekan sono tombene kakak mulat tebal asmara. Sayane kang ngomong cendek kembang menor kalung sekar melati breges kaya pinulas pindho kelengen sono tampene kang kamulat loro asmara. Rejak manggis bumbune mrica sairis wes njani wong ireng manis ya layo pasrah wes njani wong ireng manis kondo arep sayane kembang bener kalau sekar melati bekas kaya pinulas pindu berikan sana tembene kang amulat saya patut senadyan kesara patut tansah setya kolong tinang benteng praja samya dono askara arep sayane kang ngomong cendek kembang bener kalung sekar melati bekas kaya pinulas pintu kelengen sono tembene kang kamulat tenar asmara kunis kanes wicarane manem manem kami temo kibangen mulan korno kondo arep sayane angen ngomong cendek kembang menor kalung sekar melati bekas kaya pinulas hingga kelengen sono tembene kang kamulat tenar asmara. Rojak undi bumbune mrica sawiji nganti-anti yen lagi janeng janji layo mas nganti-anti yen lagi janeng janji kondo arum cayane kang ngomong cendek kembang menor kalung sekar melati bregas kaya pinulas pindho sono tembene kang kamulat loro asmara kang ngomong cendek kembang menor kalung sekar melati breges kaya pinulas pindho kelengen sono tembene kang kamulat loro asmara.
cahayane kang ngomong cendek kembang menor kalong sekar melati greges kaya pinulas pintu golek kencono tembene kang amulan kaloro asporo cahayane kang ngomong cendek kembang menor kalong sekar melati greges kaya pinulas pintu golek kencono tembene kang amulan kemalos bolon maneman rojak unik bubune merica sawiji ngati-ati yen lagi menjanteng janji layo pas ngati-ati yen lagi menjanteng janji kok arum cahayane kang ngomong cendek kembang menor kalong sakar melati breges kaya pinulas pintu golek kencono tembene kang amulan kaloro asporo os lo ae Oh ya.
os Cayu lửa Aku os lô
Os
os, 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 lửa, solo, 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 os, lửa, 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 chó, solo lửa, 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 chó, lửa, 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 lửa. lửa os
jos lu hae slow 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 ler tandure poso meler ijo royo royo tak sekota makan Totot tiro tuminir pada ing pinggir komonot srubatono nggo sepo opo padang rembulane opo sember kalangane yo sora sora iyo dos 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 Jos, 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 jos.
Heeh. Pripun Pak Ombong? Aku ya bingung ya. Minangani pamundutan. Oh. Oh. Jaran dikencang sikit. Oh, derek sumangga kanca. Yo joget, jaran dikencang sikit. Jare dikencang. Kencang. Ndak mangane sikut tanggane. Heeh, sing penting ora mangani tanggane lho, Pak. Nah, yo penting ya kuwi. Nek suket ora apa-apa. Nek udah tanggane, sikut tanggane lho. Minangani pamundutan Pak Ombong wonten setunggal lagon. Apa Mbak Nia? Ada kasunyatan, wow. Baleni malih ingkang request nggih menika sapa Mbak? Cahyo. Oh tuh teman saya. Lekno wow request. Oh, Lekno. Request kasunyatan kalau wow. Kasunyatan. Kalau sampun ananging tanduk malih. Info. Iya, tanduk malih. Iki malah ngopo to Barjo iki? Ngopo ya teko? Oh. Arep tandur golek wit gedang. Gedang. Arep tandur golek wit gedang. Golek pupus. Zo. Yo wayahe so wayahe golek wit gedang so Itu sempurna saiki ya. Jong jarane diparkir sik, jong iki mbok gawe. Sumangga Pak Ombong. Kok sih beda kuwi do mbok gesek do. Mangan ngono nek. Jong kene do njebut gawe sindene turu. Mulih. Penak emen. Nah, piye? Lah yo ngono to. Jong kene do nyambut gawe sindene turu banget. Gayeng. Oh ya, ose. Jos. Opuy. Pripun Pak Togok? Kok helmmu gedhe krite entak-entak sego. Waduh, Nang warung bayar ra tau ngaku. Kok telu ngaku siji. Hah? Njaluk apa kowe? Luding. Kuwi daranku kesukaanku ngono. Nggih. Oh, kuwi gedang kuwi nyelong ning tanggane mesti ngono. Waduh. Ini apa ya entek semua kuwi nggo. Wah. Sik nyuwun ilang Allah. Iki tukang resaki iki. Wes. Hah? Ayo. Lagu aja, Mas. Oh, GGLL.
Iki lagu wajib bisa nih. Oh, sik dhisik ya. Aku memang ora ngono sing apik oh. Pripun? Tunak jerigis itu kamu ho. Mula. Ayo kok sik. Awi. Ge ala. Gelok. Setunggal. Oh, Oh iya. Nek ojo dadi oh. Oh. Segar dadi segar. Ya. Gelah dadi gelah. Heeh. Lah nek kontal Gontal ya Bali to, Pak. kontal kok mencelat. Kene pecah. Mati. Oh ngono. Pecah berarti. Yo. Apa gelap? Oh iya. Aku mau. Dikasih setunggal pokok setunggal Mbak Nia Octavia. Kata lelagon panyuwunan. Oh. Ayo. Asik. Putra rasa manusia. Zae. Halayo, halayo. Kako. Dengan digondo golek kota pote pompe ketemu saksan apot menuruti karepe Ayo Pak Opong ya. Aku ora tak godali kok. Ampun. Tak colke. Heeh. Ngono. Ngebot-boti. Apa boti? Saya sekiranya gawe pikiran ya colke ngono to, Pak. Wis ora penak blas karo. Oh, sekarang nih dari pikiran Rame nak blas, Dek. apa nih? Wah, Pak Opong ya. Aku ira dong. Ku mau lho prank bener pucuk. Oh, ngono. Kaya ngono ya. Ya. Apa, Pak? Kaya ngene lelah. Oh. Yo. Breng betul bocah. Breng betul bocah. Yo, ayo. Breng betul bocah. Yo. Putra rasa manunggal gelo.
Oke. Ning ora premetel pucuk lho. Nek ning gondeli aku ya. Oh beda. Beda. Abot. Abot. Aku ki golek arep tak teruske pring pucuk kentul opo kuwi mau ki. Ora dong. Aku ora dong. Ora wak blondrok dhewe. Iya. Kusingke. Kusingke. Pak nih. Wah, aku nyanyi. Kusingke. MBK Mas Khalil Ganteng. Ora apa. Kalian bikin berat. Disenggai kita. Ora apa. Hah? Yang paling manis. Buah duku. Buah dukmu. Masih dong. Bisa mulai ngompol yakin gue. Kaya ngene lelakonku. Bukan apa? Orang ngerti kayak. Tuku onde-onde. Oh iya. Pe Mas. Tuku onde-onde. Sampun ngatur. Ada setengah lagon. Gelo. Sudah. Oh ada Banyuwan Kasunatan. Sitora iki Kasunatan. Dang goreng, dang godok, timun alum. Oh. Cang goreng, cang godok. Kok mah dodolan toh? Jadi cangkemmu. Aku ora ngerti lek noki sapa jenenge. Wagina mangku rondo songo terus ketiban kelompok ane dawa. Waduh. Jenenge dawa. Ketahuan jeneng. Oke. Ja. Apa? Ora ngono kuwi. Hei. Ora ngono kuwi. Ora jet. Mosok loro. Wah, bengkong yo Pak, iki tunggale prank pucuk mau. Ayo aku mau. Kalau jengking itu batruk. Prank pucuk apa? Kalau jengking itu batruk. Ayo aku mau. Apa? Gimana? Oh iya. Oh Mas, pupusnya nelongso apa? Hah? Kasunyatan. Oh kasunyatan meneh. Oh iya. 50.000 ketiga. Waduh. Ya donge hooh. Heeh. Zo. Pokoknya kasunyatan saumur urip. Tekan sok. Putra rasa manunggal. Jadi asli Ngayo Jakarta. Ada Mbak Nia Oktavia. Ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni. Nopo kasunyatan tresno kowe sunane wong liya. Orang aku tinggal siapmu. Nanging hatiku wis tutup tuwekmu. Iki bakal krungu apa panyuwunanmu. Muga kowe muga enggal oleh hatimu. Ati durung lilo kowe nyandeng wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak omong. Bebasan sing obat.
sumanding wong liya atiku percaya yen kowe mesti bisa ilahake aku sumanding wong liya. Mas Petel. Matur nuwun nggih Mas Petel. Dalam sayang. Sayang. Dalam sayangnya kayak gue rebutan wong loro. Genet. Rapuran dan aku wis tinggal siramu. Nanging atiku wis dudu tuwekku. Gusti bakal krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal oleh hatiku. Ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tompo bebas hatiku mekare ati nanging kudu aku sing duwe Ati kok lalekno atiku loro berkenasa ora bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilaiake aku ati durung lila kowe sing liya apa iki kasunyatan sing tak tompo bebasan keban bakar ono ing ati. Ini kudu aku singa. Wis cukup ngalekno timbang atiku loro merasa tresno bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilaiake aku sumanding wong liya. Bila ake aku sumanding Jos. Yo yo. Nuruti petele ra nenteke ya. Tobat. Tobat tekan esuk ya bakal entek. Saya tua kok saya nemen lho karo piye jan wis. Iki piye? Bali ta aku? Mulai. Alhamdulillah. Bingung. Teng Arteng, iki jatahmu Teng. Jatahmu. Paripurna oh iya. Ngono. Tenan ora iki Mas? Woyo nderek. Aja. Lagi aku nyanyi sapa? Heeh. Urung Mas. Iya. Dikasih apa iki pulsane wong sapa? Gala-gala, rindu segala gala. Gala-gala Mas. Gala-gala. Oh iya, nyawer. Sing njaluk gala-gala wong akeh lho, runan mbok 50 ngono. Nah, mosok kalah jare Mas, gek wis. Wah, ngono. Jo ijo yo gelem, biru yo gak apa-apa. Abang alhamdulillah. Ijo gek cacah 10. Gek entek cacah tikus. Rameng jaluk tok kok Mas. Heeh. Di
Izah koyemu, izah koyemu. Hah. Ini. Piye? Mosok yo tegel. Mosok yo tegel Mas aku wis kelangan abab kok sampe ora gelem tuku. Mau Mas petelmu wis lho. Asik. Oh, mosok yo tegel. Sokon kowe kecano karo sinden dremis. Ra apa-apa dremis. Ra apa-apa. Oh. Jangan ngono kan kepenak sawangane. Lah ning wong loro lho, Mas. Ya ora, kuwi jenenge ra genep. Lagi ning kono lho doantur rene. Ya. Kini ku telah kembali. Wah, urung. Iki agi setengah ki lagune rasa ditekke. Ora iki jane iki wis isih ono ora? Embo, ijik, Mas. Ana. Matur nuwun Masku, rezekine lancar berkah Berkah barokah. Jos. Itu segala
Cilik-cilik saka kafe sesuk gede dadi menanti memadu kasih asik menur rasanya rindu di hati tiada terkira itu segala-galanya tiada terkira itu segala-galanya tiada terkira itu segala-galanya Bledroke. Oh ya. Yo, wayahe, wayahe.
Hais, oh iya. Yo, udah balik yo. Oh, sesuk. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama bi'ilmillah bisolatan daimatan bidawamil mulkilahi Bidawami mulkilahi Boati iku ono limang perkara kang sebisa maca Al-Qur'an lan Oke soleh kumpulono ingkang luwih jos Wes dekat nih ngomong shot main berarti balik mencari video kotor nganti antara. Oh iya. Iya. Oh iya. kandang bubra Oh iya. As. Ya oh ya. Ya oh. Wow.